niki sampun kalamban kanthi lulus Raharjo tebih saking sampi kolo menggah lumatosipun upacara pahargyan dhawuhipun putra temanten Purwo Madya Wusana sampun hamungkasi samangke purnanipun upacara kirab kanarendran miwah kirab kasatriyan kadang subo manggolo miwah pangombyong kirab dereng kepareng kondur saking sasana pawiwahan bilih dereng ngaturaken panglipur kunjuk ngarsanipun sagung para tamu. Ha nggih, ngerti ku yo ndek duwe gawe kae kok. Jenenge Narto. Nggih sinawung swarawati kekalih panjenenganipun Mbak Ning Harjanto miwah Mbak Lia ingkang pidalem saking Laladan Sulur Sari. Nah iki bintang tamune kok adoh kabeh. Seko Sulur, cocok lampahe seko ngenti mau. Saka Blorone Konduran. Wah, adoh. Konduran Bloro. Nah iki ketoke Konduran. Aja Konduran Sepur. Sepur apa iso mundur? Iso ya. Nggih monggo Mbak Mince wekdalipun kagem ngaturaken panglipur menika lek bacang nyaturke karo kenalan karo cucuk lampahe mbok menawa diopahi. Inji saderenge kados lajeng siang kembali diucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terpingis terspesial buat rombongan pisang saking pun ibu saking kabupaten Boyolali, Boyolali. Naik kolom Boyolali bu. Cipak nggih. Cucuk lampah suarane yo nganti kentekan lho. Lah cucuk lampah angger laris yo ngene iki lho Mas. Sesasi jopet 30 iso 55 lho Mas. Lho. Nimbal nimbal. Ora trimo nyucuk nomak yo ngarit yo ngedes yo tepok helm tambal ban. Oh ngarit barang. Aku ora nomak yo blower barang Mas. Walah layak no kok ireng runteng ngono. Sapa nika? Pasang sesarengan sanggar ya senapa Mas Nora Sekar Salon Mbak Nora kagungane bu lurah nggih sowe ora jamu temu pisan ora wis dadi lurah iya wis dadi lurah jek duwe rias duwite tinggo apa ya Mas nggih dipundhut garwa kali Pak Lurah ning aku kanggo ngene pisan rada gelo lho Mas pripun aku teko tak wedok-wedokno nganggo kudung aku dipoyoke sing iki lho Mas aku takon Mas kamar mandi ini punti Mas diterno romansane wedok tekan buri miso-miso diamput jebule tuh selampai lantang ngono iki Mas diterno wae lah jebule aku nguyai ngadek ya Mas ngerti nalana wong nesu miso-miso mbok yo ndodok mau ngerti dintik iki ndodok ala wong keter lanang yo ndodok-ndodokan keter ngene nabar yo mbok ngaten iki kula nggih sanggulan iki kebayaan nah teng dalem kula copot cari kula copot bar sarungan bu teng dalem kula. Nah sing iki lho Mas, sing iki ra dadi apa? Sing iki malah nganyelke sing iki. Jebule to cocok lampahe ayu, sikile jeber ngono. Yo tenan kok yo nyoto kuwi kok yo. Sing iki lho Mas. Sikile jeber. Apa tambung? Ana cara aku wedok tenan, paling anak-anak yo cilik koyo pinipin aku yo. Gak sedo tambung iki. Cocok lampah wedakan kok dadi klawung ngono. Nggih. Mas sapa neko derek tetungo kali teman kali mugi cepet diparingi momongan amin nek wong lanang golek wong wedok kuwi syaraté ana telu lho Mas piye aja kurdu meh dideloki pek rupane ayu siji golek wong wedok sing wulu tangane tipis-tipis gini kok milih sing tipis kuwi artine Mas kuwi artine ngono wong wedok gelem ngewangi nyambut gawe wong lanang sing ping kalih terus golek wong wedok sing bulu kumis tipis-tipis kaya Mbak Isdalia. Kuwi ngono wong lanang urung jalek wong wedok wis tawa. Monggo. Lho kaya penyanyi iki berarti. Kaya penyanyi. Kulino tawa monggo Mas. Iki bringose ya tipis-tipis Mbak Isdalia. Ning aja pisan-pisan mbok ayu kaya apa. Nek wong wedok wulu sikile kandel, aja pisan-pisan Mas. Tenang. Kaya kowe iki wulumu kandel. Banci Mas. Banci. Ora tak jariki ora ketok ngibuk iki sing do meteng dikebuk ngibuk nggih.
iki wedok urung dadi bu, wedok etok-etokan mangen ana mayo blower yo nempal adol tebon tak bengi. Oh, Pak M bloro cedak alas ngono. Lah nggih, bloro cedak alas lho Mas. Kuwi dicolo, aku yo duwe retak tekem colo. Colo Mas sayang. Sing kulino golek walang karo ungker ya iki. Kula nggih. Nggih. Golek ungker jati. Dicolo le. Paring asma sinten Mas? Oke Jaya. Mas Oke Jaya. Iki biasane manggala tak ambung siji, dina iki aku ra wani. Lagi ini ada satpame domase ki pacare lho lho domase pacare nggo gawan dhewe mau wis maling mbak mince domase ning ayu kuping rodok budek la wong ta wit mbak ayu jenengmu kok picek to mbak lho jenengku mince nduk malah ndungune picek ngono lah suaramu rati cetro kok serak-serak ayo minta lagu apa Mas ini Mas pamer bojo anyar enten Pak Yoko saged pamer bojo saged to sekali langsung dikasih ada pamer bojo versi ini cendol dawet Mbak Lia Cahayu joget kabeh sini cuma sini nggih nah, sawetawis masih juga joget sini Mas kersane ditenggo sawetawis. Thank you.
ngene. Sing gayeng jambu alas Balia. Ayo Nduk, jambu alas iki dhek yo. Monggo para kadang Sekarsari dipun aturaken lelagon jambu alas.
ora lakon melu duweni. Iki sampun Mbak Minza. Konduripun. Londo-londo. Eh, ngosek Mas. Mas turung. Pisan kas mrene sayang. Reyok didorok aku digondo. Kene Mas. Reyok. Anggone dor. Spesial keri dhewe entuk bonus kon gondo banci. Suki bu Wardine artine iya piye Minza kuwi tikus putih tikus. Aku kesayanganku tikus putih April wong wedok sing ayu lahir wulan April sucipto susune lancip ganjelan boto sing setunggal Suzuki napa Mas apa jari susu jebol kaos kaki iki lho. Diatur kembali. Sampun Ibu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mekaten sawetawis atur panglipur saking kadang Subo Manggala Mbak Mince miwah para kadang-kadang pangombyong kirap. Sakmenika katur kunjo warga besan keluarga saking temanten Kakung. Yang buat pilih dereng, derek berkai kanti foto keluarga, saged tindak dateng Sasono Bali Runggo, temuten berkai foto sesarengan kalian putra temanten, mapan wonten sangat jengipun dekorasi pelaminan kanti katindakan gilir kumanti.